seneng aku nek iso nyambut gawe ngene rasane piye rasane piye bengok-bengok tok nyanyi yo nyanyi yo iso saiki buktikan ning MC buktikan kamu manggil tok-toke Mbak Indri Nugraha akan duet dengan Mantos KW2 gitu. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, terserah. Bahasa Mandarin. Okay. Ladies and gentlemen. Amapune ladies rada gatelen. MC kira cenanangan sing ape. Little Bondi. Apa kuwi? Selite gatel kelebon Bondi. Aduh, alah teng celekit lu malah. Hadirin yang berbahagia. Merono. Kuwi salah penasaran Mantos KW kuwi mau lho. Penggemarmu nang kono ra cenanangan. Oh, hadirin yang terhormat, kesempatan malam hari ini akan kita tampilkan bersama. Alon-alon. Alon-alon terus kalimate kuwi sing sekirane penonton wis ngerti ora usah dikandake. Oh iya. Saya di sini. Wes ngerti nek kowe nang kene. Sing penonton ngerti rasa mbok sebut. Sing simpel-simpel ngono lho. Wah. Dan hari ini. Wes ngerti nek dino iki sing kudu sesuk ndang utara. Nek iki ora nang kene. Radok. Oh, alah. Ayo. Ora itu mutung terus ke. Mutung. Dadi MC ning sing penonton ngerti rasa sebut. Rasa domongke. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Wes ngerti. Nek sing teko bapak-bapak ibu-ibu. Kok yo kabeh ngerti kabeh nek teruske, teruske. Oh iya. Dan pada malam hari ini wes ngerti nek malam lampune lho, wes ngerti nek lampune matane yo mate lampune lampu lho. Di malam nek ngene iki. Matur nuwun. Lah apa wes dikai panitia? Iya wong urung kok iki. Wong urung kok. Kowe akeh jawaban tok gaya. Nggih sampun. Kita tampilkan. Lah yo kok mau ora bener terus kok. Kita tampilkan. Kita tampilkan bersama. Seperti adalah dan tiada, ada dan tiada. Alah-alah. Ngomong-ngomong muter-muter acak tok iki mbokane. Seneng aku. Jika Anda tidak kuat lambaikan tangan Anda karena kita iki lek ra kuat ki mah weruh kowe kuwi. Aku yang batal. Kita akan tampilkan. Inilah dia. Indri-indri-indri-indri-indrinya dong. Indri-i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 ndri-nya dong. Wih lagu ter. Oh alah pekok. Kok indri-indri-nya nukini loh. Aku itu janda cedok. Bapak ibu ngundang indri. Indri-indri-indri-indri-indri-indri-indri-indri-nya dong. Salah. Kita tampilkan. Inilah duetnya Indri. Indri Gedro. Lindri mirip si Dek ana Lindri iya Lindri iya Lindri ha ape Indri Nugraha dan Mantos KW2 dua. Dah mercon mau kepiye ya bocah kiki. Jek. Awak kleru wae takut mau. Ya bener wis bener. Mantos KW2 jaman kenal. Panggonanku diwadahi sentek. Waduh Mas Tejo, waduh Mas. Waduh, waduh Mas. Apa? Penak. Ya. Kula nuwun sak para tamu. Wis oleh ngomong anu, lek ngomong gayane karo Mas Mantos ya. Iya, Dek Indri. Lu cendalu. Asul ngatur aku sugeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat wonten Kalangbangi Wetan Ngeposari sami sehat Mas Mantos alhamdulillah Dik apik ya jan mirip ya Mas ya tenan la kabare kanca-kanca ten mriku pripun Mas Mantos sae to Pak yo dungedang udan. Wih. Oh nggih mboten udan mriku. Wah lah ya angel udane mungkin iku udan ngono urung karuwane teles. Oh nggih, jero soalnya nggih Mas nggih. Waduh. Nek teriko niku nggih do Facebookan mboten. Ora ana sinyal ngono iki. Ora ana sinyal. Dalam sewu. Bidu. Bareng matur nyuwun sewu. Yo yo. Jenengan ajeng susu derek napa? Ora aku. Oh nggih, pon. Arep datar apa piye? Mboten. Duet
Iki ono men versine gayane suarane kos kaya Mas Mantos. Becak Solo sing ngono kaya ya. Oke ya. Duet karo Mbak Indri. Yo serasi nek iki serasi. Lho ngene iki lho. Bagus melayu nek iki Mas. Nah, coba mlaku-mlaku-mlaku. Eh Mas Landung. Nggih Mas Tejo. Sami sehat. Alhamdulillah. Ajeng teng pundi kok gandeng Kang Garwo? Niki ajeng ngeter keteng pasar. Oh, blonjo. Nggih. Oke, okay, ngati-hati. Nek sipur, sipur sing gandeng. Oh, ya apa nek aku ya pantes loh Mas. Loh, tenan. Eh, Mbak Indri. Nggih Mas Tejo. Saking pasar. Inje. Ya Allah, tumbasan pinten iki mau. Lah kok padake pedet. Eh, lah kok kaya cempe. Nek sawono iki. Mesake nek kaya aku lho. Lah iki Mas Tejo. Serang ini iki lho. Eh, Mas Tejo. Nggih. Ajeng ten pundi Mas Tejo? Ajeng awenke jarak. Carane ndi? Tak kowe iki. Ora, carane sing dikawini ndi? Ora satu terke tak kawini. Iki ngepet kok iki wedane. Becak Solo nggih, tapi Becak Solo monggo. Mas Landung dhateng Mbak Indri yo, request okeh banget isan ki yo matur suwun. Penontonnya ya akeh. Becak Solo mlakune alon prasaja. Sing nyopir sopan santun tata krama. Kenjotane kadek mantep orang resula. Tumpakane layu ora enak kerasa. Becak Solo rina wengi datan. Wira-wiri golek penumpang opo yo opo ora ninggal ke peraturan sing wis ana Becak Solo noto tanggawe ego jiwa wah jan campur sarian tenan ge Mas Mantos. Orang tinggal ke peraturan
matur nuwun Mbah Mantos, alhamdulillah sehat nggih. Uri-uri budaya campur sari.